Saksana aris kangibu angalap tinagturong muli deneken sanunin kunang sasasingan paranti dineken ingat cacak lekan dirakan putra Ibu aris amos aron datang ingkang siwi ada lagi sawut atmaji wa kumajra kusti terangi netra siya dari ganti lani ati ya Gusti ngokat isun pamasirat aja lali dan desa mawisari rajung kediri lan pacuan linyok sila katengiting sukma jati Seatu pada ramatur ayat saya anong kami anggarat pada dengaran ibu kelapangnya ke ibu ngeres paturian Musa sabotani yang Gusti nakisun sunat titi pakane nguidi seto amadar sila lampe ari rengang kocat tanggalan susaying nalapini engkang ibu anut pungkur langan terjoining kori laris lampai kang putra kang ibu anut tinggiring tanpa gadinuk ingat tinggal angeres naranekang mimpi Sampun kaderpan sampun lasturek lampai nguli kapeng lawan kopila punika tinuturi asing priyabaka kopila kang tinutwiki Wawasan mereka ibu kalintang dari perigaling sapatilah kang putra anu kam terengkap di saksana selingkang warna pujatilah sing awingit amut selingkang kata kawadani ngelati Ingat penyanan nisun ora aningan nisun nolima nisun saking wadana nisun takang dinakanai nangana mereka ibu sanjadul qadir wasparata Zandangan dikancang loko dirembangkan isun tumingan ing arah sawi mangkana isun tetamu lawan hokang nonggang aweji
wong lanang kesawida kami kusun tingali pada megal kopi lah kuning ingkang sun tuturi saking kopi sampun ratane sedaya enting mewadaga pisan sekami wuden jarai dening begal kang sawidak kang sami mugang kurangi